gentenan. Ya. Kene sing nyuwun gubuk asmara Mbak Tatin. Ya. Nuwun sewu nggih Pak Ustaz. Joget. Wani piro? Orang sida kok wis kon joget. Lagi wae ngadeg lho. Piye termasuk anu Pak Ustaz niki termasuk dunyane saya elek, menungsane ya saya elek niki. Kok aku lho? Kok karo Pak Ustaz kok ngerti wani pira ki njur anggepmu? Lah nggih, aku lagi timik-timik kok joget lho. Langsung ngoten niku. Oh ya ora apa. Sing elek sapa nek kono kuwi? Lho ora ana sing elek, pancen ya sindenku kudu joget. Pak Ustaz mengelingke, Pak Buan iki mengelingke. Nganggo joget. Ora nggih, paling mboten tak assalamualaikum ngoten. Kok malah joget lho. Wonten niku. Berarti elek ora iki? Apik. Sembrono ora. Iya. Nah, kowe kudu. Nggih. Enggak. Gubuk asmara, Pak. Heh? Gubuk asmara. Oh, sing ganti aku cah. Ketularan no. Apa? Ketularan. Iya. Ketularan. Ki ya akeh banget nawala saka apa jenenge iki? HP iki sing nyuwun. Oh iya. Salah satunya ora tak waca kabeh. Ya sapa Mak? Pepundenku Pak Tumiyono. Oh iya. Sing anu Direktur Utama Perwita Karya. Iya. Di nyuwun bajing loncat engko Mbak Ayu sing kepareng nyekar. Oh iya, ngono ya Mak. Iya. Iya piyayi ana ning tresna karo budaya. Ya. Pendak sasine pendapane wayangan. Ya. Matur sembah nuwun mengko diaturi Mak. Yo, gubuk asmara sik. Ya. Nggih, ngagem bawa mboten? Nganggo komplit. Yo. Kaya termasuk dunyane elek wong elek kaya. Nyingkar nyingkur Wiwitane terus
Arak ngono ta, sih. Nggih. Yo. Nggih, nun sewu nggih Pak Ustad. Nggih. Niki Kak sing kiras-kiras niku sik pripun to? Ya wis pokoke anggur kuwi rada keras. Oh ya, anggur kok keras to? Muni anggur ora. Anggur ki mblenyek ya. Apa? Keras ki watu, kuwi keras. Anggur ki mblenyek dipincet ngono ya kaya telek padha. Kaya telek piye? Ya kaya telek maksudnya Yo. kaya telek. Iya. Enggak keras, keras si watu. Iya. Atos. Karo sing rada sopan ning ngarepe Pak. Oh nggih, kula kedah sopan nggih, pangapunten nggih niki. Waduh, mancen niki kula niku dasare rada petuk. Dadine nggih di ngapura mawon. Nggih. Batine Pak Burhanuddin ki mesti iki wong apa? Nyandang Jawa kok omongane itu tetep aja. Iya, ya wis ben apa-apa. Ya, kowe ngaturke pamundhutane Pak Leo iki sa. Napa niku? Tembang kangen Oh, maksudnya. tembang kangen. Oke. Wow. Ngangge bawa mboten. Nganggo bawa. Oh, nggih. Men iramane rada keras kuwi karepe Pak Ustad ana sing grenengan mbok sing rada keras-keras. Iya, ayo ngecor. Ayo. Mangga. Aja turu sore kaki. Ya nyuwun pangapura karo Pak Ustad. Niki soalé blasteran Pak Ustad tadi. Iya kula blasteran. Dados kula niku blasteran gembel karo wit. Apa? Gepas wedhus. Nek jare Pak Senone kuwi. Aja tak omongke wong kowe iki tak apusi kok tak omongke. Engko aku dukani Pak Ustad. Ngurusi dene kok kurang ajar. Blasteran gembel ro gibas. Lah ya dosamu to beratine. Hah? Dosamu kuwi ne beratine ora pareng menungso e wedhus. Ayu-ayu e wedhus. Wedhus iki ana sing ayu kok ya. Ono ya. Wedhus iki pipine nang ndi? Oh ning yo ning kene ne. Lah, Lah ning endi? mburi kok ya. Kok iso? Wedhus kae mesti nek ngambung mesti mburi. Lah. Oh iya ya.
Kok iso ya bener. Tak ambung mburi aja kowe. Lah lega kowe patrape kaya wedhus. Menungso kowe lho, kowe iki menungso dudu wedhus. Karo dalang nekke patrape kaya wedhus kuwi. Lah ya attitude kuwi lho. Ora apa-apa, aku wedhus ra. Patrap. Aku wedhus ra apa-apa, sing penting aku iso mbayari kowe. Wah, bayari omong ning angkringan. Angkringan iki kelase beda ya, Pak Ustad ya. Paitan papat 4.200. Makasih, Bos. Lah iya wi Pak Ustad, nek Pak Seno ya mosok angkringan ya munggah setik. Ben dina wayangane. Masa nek nyuguhi ya mung sop-sop loncoman. Rawangun ya nek daging-daging wedhus po piye? Njajake wiyaga, njajake sinden ning restoran mewah ki ora bakal di matur nuwun ya Bos, ora bakal. Iya ya. Liwat ngarepe we tanpa noleh. Ming ngelapi cangkem. Ora krasa nek sing bayari aku monggo. Iya. Ning angkringan ya berarti. Wong ning angkringan jajake kanca-kanca sing nganu do ning angkringan kuwi. Telas pinten Pak jenengan? Sementen nggih. Pun mboten sah bayar. Wis tak bayari ra ketang mentek 1.200 sih. Aku arep lungae. Makasih ya, Bos. Ya. Wis gelem. Kajen ya, Pak. Mban jajake sindan le njukuk mbungai. Kudune es teh men njupuk jus apokat ngono. Ayo ngono soda gembira sanane iki lho sing rebab senengane soda gembira njupuke. Awak ngombe. Ora apa-apa bos ra ngerti. Carane ngombe soda gembira ora iso kok. Apa soda gembira? Ha kei susu kei sirup kudune di nehi soda lo dudak. Ora kuwi dombe dhewe-dhewe. Lah diombe dhewe. Sirupe dhewe. Susune ro sirup disendoki. Sendoki. Kok diglontor. Kok dikopyo ning weteng ayo wagu tenan. Padha wae. Bareng ngono terus ngene iki. Ngopo e? Aku kok ora gembira-gembira ya. Angger utangmu sah ya gembira. Iya. Iya. Dewa nganglang jagat. Iki ya termasuk suluke Njeng Sunan Kalijaga. Solo Kanjeng Sunan Kalijaga. Iki ngelmune Njeng Sunan Kalijaga. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat. Kuwi suluke Njeng Sunan Kalijaga nalika mulang karo putrane Njeng Sunan Muria. Kuwi walah. Piye Pak Ustaz? Kok ngerti sejarah barang e? Lho padha. Kok cerdas utekmu? Utekmu dasmu. Ya aku gumon ngono. Gumon sebagai murid ya aku gumon ngerti sejarah. Nek ora sing nyuwara kowe wis tak vonis. Wah. Ya ning gandeng kowe iki wong blasteran omongane ting percotot ora masalah. Lah apa basa kramane utek iki apa? Pikiran bahasa Indonesia. Ya wis pokoke pikiranmu. Oh iya. Aja utek-uteki kasar. Oh iya oke pikiranmu. Oh, arep uteke kaya ngene iki sing goleke sandang pangan kowe ya. Iya jelas bosku padake. Ndasku. Wah. Apa? Ndasku be ngarepku. Senajan aku brutu kowe ndasku. Bener? Bener. Ndasi pengarep kok. Pengarep. Heeh. Jare wis adong wis ben. Demben kae malah ngunek rektore ndas kampus model. Yo sing yo ya apa-apa. Sesuk dibenerke sing pendenge. Ya sesuk tak kok diulang yo ora tau nggatekke kok. Iya. Nyangking bokor Genca nane Iki wulangane Njeng Sunan Kalijaga iki. Terus
lagu gundul-gundul pacul kae. Gundul-gundul itu juga pacul. dalam apa jenenge iki artinya dalam sekali. Oh, ilir-ilir. Ilir-ilir tahu. Oh iya. Nek arep ngerti artine takono Pak Ustaz. Lah kok ora takon kowe? Jare dalang udal-udal biwulang. Berarti takon padalang sing bener padalang apa Pak Ustaz? Oh padalang jare Pak Ustaz. Jare Pak Ustaz padalang sing iso njelaske. Soale Pak Ustaz yo ora ado. Wah, padha wae. Dadi meng lempar-lemparan. Yeah. Isi ineto ngata tula sandang kelawan pangan ya iku pakaian nipon Wong meleksa barna rimo ya mangga tembang kangen dados yuk. Pancen sliramu wis ora krasa sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ngerti Jroning uripku yen ora ono sliramu sumilire yen tansah tutur kamu rasa liwat kangen gak bisa dadi tombo kangen iki kandang rina wengi
Wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngastina, Simbah Patih Ploso Jenar. Oh, gandak bleguduk suanu gembal, sumarante. Awela. Antasena kuwi padha raja sak praptamu, Nger, putuku cah bagus. Putuku cah Dulunet Antasena. Eyang Durna. Aku yang Musaka Lima. Slamet tekaku, Mbah. Ora nemulan suwiji apa aku ngaturke sembahku ngersane Eyang Durna. Tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana ya Antasena. Tak gegem dadiake jimat. Karo sapa kowe, Nger, Cah Bagus? Dina iki mung ijen wae kok, Mbah aku. Oh, ya wis syukur mbok menawa perlu ngersane anak Prabu Duryudana gage. Matura marang ngersane anak Prabu Duryudana ya, Nger. Mengko aku tak matur ngesaning Siwa Ngastina. Antasena padha raja sak praptamu, Nger. Anakku bocah bagus. Siwa Ngawungga slamet tekaku, Pakdi. Aku ngaturke bekti katur ngersaning Pakdi Ngawungga. Tak tampa gawe gedhe ning atiku pangestuku tampanuna. Tak gegem dadiake jimat Antasena. Pakdi Ngastina dawuh, ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sing gedhe pangapuramu ya, Dik. Sowanku ana negara Ngastina iki nuwun sewu nadyan iki nedeng pasewakan. Aku gawe kaget penggaling Pak Duryudana ning arep aku wis matur aku nuwun sewu yen to sowanku iki ora ana perlune karo Pak Duryudana. Ora ana perlune karo panjenengan ingsun, ora. Perlu mopo sowan ana ing negara Ngastina. Aku mau jane sowan iki ora niat ning negara Ngastina, ning Gandeng Jujuk Sukalima. Ya kuwi ning ngene mbahku Simbah Durna. Sukalima kok lawange digrendel. Simbah Durna ora ana. Monggo bareng aku takon karo cantrik-cantrik jarine sowan ning negara Ngastina. Mula terus aku njujul ning negara Ngastina. Jujuk Datulaya. Umbul-umbul iki terang ngendanu ning kutha negara Ngastina kacena Pakdi nedenganake pasewakan. Tanpa taliwara aku terus munggah Datulaya. Mula sing gedhe pangapuramu ya, Dik. Ora dadi ngopo, Cah Bagus. Isih gedhe palimarmaning sun tumrap jeneng sira. Matur sembah nuwun. Dadi sowanku iki arep ketemu karo Eyang Durna. Wigatine apa Antasena? Ana wigati sing bakal tak aturake marang Eyang Durna, Bawa Durna. Wonten dawuh, Nger. Antasena sowan mboten betah kalian kula. Lho. Betah kalian sinten? Betah kalian Bawa Durna. Lho, kalih kula. Inggih, kasinggihan mekaten. Oh, Antasena, Piye, Mbah? apa pancen kepara nyata sowanmu ning negara Ngastina kuwi ora butuh marang panjenengane anak Prabu Duryudana. Ning ana wigati karo Eyang Musaka Lima. Heeh. Ana apa, Nger? Mula aku ki mau njujuk ana ing Sukalima kok ora ana suwung simbah nang kene. Pancen aku wis isuk mau aku sowan ning negara Ngastina. Oh, sing ning ngarep ming Mbah Putri. Do ditunggangi cah cilik-cilik. Ya ismen karang mbahmu kae sok metu dhewe. Tanpa nganggo taliwara mesti tanpa taren karo aku mesti klicak-kliti ning ngarepan ya wis ben. Ning ora mangani tandurane sapa-sapa Antasena. Ora. Ya isih tertib. Syukur. Sabanjure apa Antasena? Aku sowan Pak Simbah Durna ki nampa dawuh ngendikane bapak. Oh. Bapakmu Werkudara? Heeh. Ditimbali ana ing kasatriyan Jodipati bapak dawuh karo aku. Antasena, kowe ngerti kana negara Ngamarta, kawulane ke Taman Pegebluk, akeh wong esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tetukulan ora iso tukul, sandang pangan sarwa larang, mula ora aneh nek Ngamarta akeh korban. Kanen sing kaya mengene iki dadekake sedih wong tuamu kabeh. Monggo kowe ngerti, wis ora kurang-kurang nggone ngrawake Brahmana Winasih Sewa Sugata nimpuna resi ing diaturi rawuh ning negara Ngamarta. Parandene gagar wigar tenantuk karya ora iso nambak lakuning Pegebluk sing tanduk ning negara Ngamarta. Terus aku matur bapak, lah kersane bapak piye? Kowe tak kongkon swana Eyangmu Durna kae guruku, kae sesembahanku. Mula nyuwuna pituduh yen pancen Durna ngerti, Bapa Durna ngerti, jaluk ana pitulungan. Syarate apa kudu iso ilang Pagebluk sing tumanduk ning negara Ngamarta.
nek nganggo syarat-syarate apa, nek nganggo pitukon-pitukone apa. Ngono kuwi. Terus aku mangkat iki. Ning nang dalan tak nam-nam, tak itung-itung, tak pikir-pikir, tak gelar, tak gulung. Ngendikane bapak kuwi tak estokke aku sowane negara Ngastina ning gandeng ki supaya mojokke karo Eyang Durna supaya gelem mikir. Mergo nuwun sewu panjenengan ki wis sepuh, nek ora dipojokke karo kahanan, kadang kala piye sepuh ki sok emoh mikir. Mula tak pojokke karo kahanan. Lek mar mojokke kepiye karo aku? Eyang Durna tak aturi paring dawuh srana apa sing kudu tak tindakake lan Pandhawa tindakake supaya negara Ngamarta waluya nirmana temah jati. Jati temah mulya, ilang pagebluk sing tumanduka ning Praja Ngamarta. Eyang Durna kudu paring dawuh, syarate apa, seranane kepiye. Nek Eyang Durna iso ngaturake aku matur nuwun, tak anggap Eyang Durna ki pancen gurune bapak. Yen perlu wiwit dina iki Antasena arep meguru karo Eyang Durna. Kuwi nek iso ngaturke. Nek ora iso wiwit dina iki Eyang Durna kudu lunga saka Ngastina. Wiwit dina iki Eyang Durna kudu lunga saka negara Ngastina. Kok sik ta, kowe iki nek omong mbok nganggo tatanan. Tatanan piye? Ing atase kowe iki mung putuku kok nundung karo Begawan Durna kuwi terus derajatmu ki apa Antasena? Selagine bapakmu wedi karo aku kok kowe kok cumalana crandakan, kowe kudu lunga saka paman kene. Sik. Sing do lenggah ning kene iki ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Lho, kok ora duwe hak? Klebu Siwa Ngastina ki nuwun sewu lho, Pakde. Panjenengan kuwi ora duwe hak negara Ngastina. Ngastina ki take sapa? Ngastina ki take Pandhawa. Pandhawa ki sapa? Pandhawa ki bapakku. Bapa Werkudara ki panenggaking Pandhawa. Mula nek aku nundung karo wong sing do lenggah ning kene iki aku ki duwe wenang, duwe kewajiban. Mergo iki termasuk negaraku. Negarane bapakku. Sampeyan ning kene iki wong dedeple. Sinuwun Ngastina lenggah ning kene iki Pakde Duryudana ki ming wong ngilih. Kala mangsa dijaluk sing duwe dibalekke. Oh to Pakde. Dos pundi paman? Nggih ngoten mawon. Mbangane nyemelangi. Iya pancen bener. Simbah Patih Sengkuni iki sone dicoperle dadi patih ya ming keleleran ning Kloso Jenar. Glundang-glundung kaya bakul semangka ya, Mbah. Nggih. Aku ki anggere ketekan wong siji kok atiku kok tratapan. Badhe Ngawangga ku ya dedere Senopati, mongko gawe ning Ngawangga. Nek upama takon kundur, dheweke ya mesti kundur. Wong duwe hak aku timbangane Badhe Ngawangga. Kabeh sing nang kene iki ora duwe hak ngungkuli Antasena. Aku ki anak Werkudara. Mula nek aku nundung Durna kuwi wis wangun. Wangun to, Mbak Patih? Wangun. Oh, ditundung sakniki mawon iso ra iso ngandhake tundung mawon. Sengkuni. Kok kaya ngono ya gunemamu. Wis ana wong kepepet kok malah diwenehi bumbu malah sing ora-ora. Wis, Simbah paring pangandikan tak tunggu. Nek iso paring pangandikan matur nuwun, nek ora kelambi apa-apa dikukuti leboki koper, tak suwun sampean golek kontrakan liya. Wis ngono wae, aturku tak anteni ngendikane Simbah Begawan Durna. Durnaina panalingane lara majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Kandang blaguduk suaru gembel Sumarante hawala yen kowe mau takon karo Begawan Durna apa to sababe negara Ngamarta kuwi ketaman pegebluk lan srana apa yang kudu tak tindakake supaya negara Ngamarta iso waluya nirmala temah jati temah mulya. Oh Antasena, aku ikhlas menehake. Aku wis duwe gegebengan lan wis gumana musik ana ing atining Begawan Durna. Sejatine Ngamarta kuwi gampang gone gawe padhang. Nanging merga saka gunemamu sing ora kepenak, merga saka omonganmu sing sajake ngembe ngias ngilani karo wong-wong Ngastina. Apa ing tak jaluk paripaksa ora tak kandhake marang kowe. Lho kok malah nesu-nesu ngopo to, Mbak? Kowe kok duka ngopo karo aku? Mesti wae aku nesu karo kowe. Kowe bayi wingi sore. Ora wani nundung karo Begawan Durna. Aku
aku ki pujangga nang kene. Sakarmu, kowe arep muni pujangga sakarmu, arep muni nujum sakarmu. Ning kowe nang kene ki wong neneka. Kowe nang kene ki wong dediple. Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Loh, wong dediple piye? Iki pujangga Paranpara. Rak saiki, biyen kowe ki wong ngemis goleke sego sepincuk Asatama. Apa aku dikira ora ngerti ceritamu? Antasena gak ngerti ya. Ngerti, Mbak. Mbak coba didongengke. Rasa. Senengane kok, sengkune iki senengane bungah nek aku kepirangan. Apa perlu didongengke, Mbak? Nek aku perlu nek aku. Supaya damang, supaya cetha. Damang apa? Senengane ora wis rasa dicritake. Sampeyan biyen ming perkara njupuk lenga tala saka sumur sampeyan ngrakit suket dom-doman ya ora. Nganti gendhoga lenga tala munggah dhewe ning dhuwuring sumur disumurupi karo Kanjeng Eyang Dastarata. Ana piyayi kok ampuhe kegila-gila murid terus diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe mbiyen nek ora pamer sulapan ning kene iki ra ndek pangkat. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Lah saiki sikut kok tok babati tok nggo pakan Mbah Putri ayo. Wih apik tenan. Apik apa? Kaya ngono apik ora. Ya ta. Mula aku nundung karo sampeyan ki wis sak trepe, sadurunge Simbah Dastarata kuwi dadi ratu ning negara Ngastina. Sing dadi ratu kuwi Simbah Pandhu. Nanging Simbah Pandhu nalika semana murut ning Kasedan Jati manjing alam pamancat mapan tepet suci sinendal mayang dening para dewa weling karo Simbah Dastarata. Nek negara dititipke karo Simbah Dastarata, sak mangsa-mangsa wong tuaku Pandhawa wis dewasa kon balekke ning wangune ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Kamukten sing semene gedene iki ora diparingke marang pepundhenku Pandhawa ning diparingke karo anake lanang ya kuwi sing jeneng Kurupati ya Pakde Duryudana kuwi. Apa to sok sababe iso diparingke dening Pakde Kurupati? Merga akal ukile nuwun sewu Patih Ngastina. Merga nek Ngastina iki bali marang panguwasaning para Pandhawa, Simbah Patih sengkuni kae ora duwe kelungguhan, ora iso slegrang-slegreng nyam kamukten, ora iso mangani bondo negara Ngastina, ora sugih kaya saiki. Mula dheweke budidaya Pandhawa karo Kurawa tansah dibenthik-benthike saben dina. Aja nganti rukun, aja nganti campur, kuwi kabeh merga politike Simbah Patih Sengkuni. Apa ora kowe? Gentenan. Ora apa-apa kok nek aku. Kula wis biasa kok dinekke kaya ngoten. Mula saiki sing nggadhampar Sunan Prabu Duryudana, Siwa Ngastina kuwi minangka ratu wakil arep kudrating jagat wis dipadha ngerti sesuk bali ning negara Ngastina kuwi nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Ning saora-orane tata lair sing lenggah Siwa Duryudana batin aku melu nduweni negara Ngastina. Nek sampean ora iso ngandhake piye carane Ngamarta iso waluya nirmala temah jati, Simbah Duna kudu lunga saka papan kene. Antasena. Iye. Lah kok dadi kewanen kowe nunduk aku? Karung-karungake kok saya kewanen. Saya ngias karo wong Ngastina, saya ngilani karo wong Ngastina. Aku ora bakal menehke apa to ingkang dadi syarat-syaratane yen Pandhawa bisa waluya nirmala temah jati, Ngamarta bisa padhang meneh. Ora bakal tak kandhakake. Nek ngono sampeyan tetep jarak perkara Antasena kudu nundung karo sampeyan. Loh, selagine bapakmu wedi karo aku. Lah kok kowe drajak-drajak karo wani karo Begawan Suna. Sing arep nggo menang apa? Tanteni njaba ya, Pak. Tanteni njaba. Rampung iki kowe perkarane karo aku diitung ning njaba. Aku padhangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Loh. Syukur. Arep wangsulan apa kowe? Sampeyan wis marai mangkel atiku. Cetha nek sampeyan niku ora bakal ngandhakake negara Ngamarta kuwi isone waluya nirmala temah jati sebab apa? Wis saiki ngono wae. Sampeyan tak tunggu sak bubaring pasewakan, bubar pasewakan ora nemoni aku, tak goleki nggo tak jotosi nganti omong tak kandhak. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika dhuharine ingsun
raining sun Werkudara den kapareng kene senengane kok wong kok jarak perkara nek sampeyan wau ora ngerti malah bloko Antasena aku ora ngerti syarate apa ning nggih pun dadi watake Kakang Durna jane ora dong ning keminter golek pendhok supaya ketok niku watak sampeyan niki rak malah ngrekasake sampeyan to sampeyan dunekke Antasena bubar pasewakan Eyang Durna ora nemoni aku perkarane karo aku golek tak jotosi nganti omong syarate apa marine negara Ngamarta pripun Dik nun Kurawa ketapke Kurawa niku nggone sapa kok kon ngetapke kagungane anak Prabu Duryudana sing menang dawuh menika anak Prabu Duryudana sampeyan ora wenang dawuh nggih kula nyuwun senjata 7 Nggih supados samangke saged wilujeng kula menika mboten dipun oyah-oyah dhateng Antasena apa rumangsa sampeyan diajang-ajangi Kurawa niku wis menang wis tentrem dereng Kurawa niku mboten wonten sing iso menang karo Antasena Kurawa 100 ngruyuk jiotosi kabeh nglecak kabeh Antasena goleki sampeyan kecekel Antasena nggawa glugu tutukke cengel sampeyan pun mang bayangke wong kok gawe masalah wong kok gawe perkara anak Prabu Karna ngawong kula nyuwun tulung nggih nuwun sewu Bapak Antasena menika anak kula kula menika kadangipun sepuh para Pandhawa menawi kula ngantos mentala dhateng Antasena lajeng kados pundi pocapanipun Sobi Doh nyono terak nyono sami mestani Karna menika setunggiling senopati ingkang Nggih saka panjenengane sing nyuwun lumantar wi'ana iya nyane Pak Tumiyono Dirut PT Wijaya Karya oh iya salah satu BUMN di bidang konstruksi oh iya nyuwun bajing loncat kegem keremanan panjenengane Pak Tumiyono iki bajing loncat iya ngono ya Mak ya karo wayang ya senenge raja-majamak dene aku lagi bali saka taman mini lagi nang ngebis wis dibel kalau mayang lagi gimana ndak ada waktunya Pak iya matur suwun Mak monggo Gunung kicik di tengah gua tunung na ula pundung tu disungkurulan sungkan
Mangga, ya.
Matur suwun Mbak Ayu.
Thank you.